Kalau Pak Agung guyang-guyu lho. Ketok milih ora. Gawat, gawat. Ya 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 ya. Diurusik, diurusik ya. Ya ya. Double gelas. Double. Oh, double. Loh, double. Oh, double, double. Nanti nih, double gelas nyampe. Oh, nyampe. Mas yo klem gua. Wis ora udut. Pak. Alasane apa sih? Ditelepon malaikat Jibril aja udut. Ya, belajar dadi ati. Hah? Belajar dadi satpam. Ketemu Basir meneh. Lah. Mobil susu beruang. KO. Oke, bar perpal ya. Ya. Mobilnya susu beruang. Iya, mantap, mantap. Kalo Pak Agung guyang-guyu lho. Aku ora tuku, aku tuku iki mau ora bayar kok. Aku ngomong anu sing bayar gandong ngono. Ora-ora dong aja nangis. Ora gandong wedi. Wae, tumbe no. Oleh tambe iki. Wae, entuk. Gue kowe kok artisku kok. Ketok milih ora. Enak. Nek putih ketok milih nek ngono iki ngombe wong ireng. Lah nek kopi sing ngombe wong putih baru ketok milih. Ben sehat. Piye rasane mau perpal sedina apa setengah dina kowe perpal? Sewengi. Hah? Sewengi. Sewengi. Neng rano gangguan makhluk halus. Rene. Diabet. Ah. Tenang wae. Mesake guys iki bar perpal. Iki di Ngapura ya, aku mengisa main kok kayak iki lho. Eh ora masalah ngene iki wis istimewa. Bisa menjaga kesehatan. Oh iya. Itu mahal. Itu penting. Iya, oke oke oke. Tetap semangat, Bro, walaupun kau-kau. Sampai ke atas. Dong lek kau-kau pin dong. Kau-kau ngono. Semangat, semangat. Eh. Ke parkire jam piro? Durung ngerti parkir iki. Rong roh. Teo. Enten, enten. Parkire jam piro kowe? Tukang parkir. Oh, durung ngerti. Di parkire jam piro iki? Ora nggo parkir, ora nggo parkir. Andi poso Andi. Ora sak jam neh, Di. Andi lagi poso. Piye iki? Wengi. Wengi rusake pas ngetan kok ulon. Ulon. Kok ulon to? Ulon. Piye, Pak? Pas kuwi piye kejadiane? Selange. Banyu. Bone. Apa kuwi? Ya, ya, oh, terus? Wih, oh. Nah. Nang daerah di mas? Kadangnya wis rosok kita mulai paten. Oh, malah wis paten. Neng daru neng duit bocor. Perpalin nang? Akhirnya perpalin neng perempuan nakal. Nakal bini pemaku. Terus? Rosok lumayan tau. Akhirnya neng gue karangan. Kayak gulai ramli, kayak gulai ramli kayak kayak ngono ngedura gedeng hahaha aku pikir mejan ya wajah hahaha ini Pak Agung, supirnya Basir ini gawat, gawat. Ya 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 ya. Diurusik, diurusik ya. Ya ya. Mau naik patas mau. Basir kentir artis gue. Basir. Basir lagi sedih, guys. Lagi lagi orang mood lagi. Orang mood.
Dan gue tetap semangat ya, Sir. Neng Basir tetap semangat, guys, ya. Ada? Oh, naik kaki lo. Tetap semangat ya? Tetap semangat. Laku basing urung double gelas. Double. Oh, double. Loh, double. Oh, double, double. Nanti nih, double gelas nyamping. Oh, nyamping. Masuk. Eh, semangat Basir kejar. Berasa. Ayo. Ada no piye-piye ya dilakoni ya, Sir. Nah, kita contoh, guys. Mas yo klem bolak balik. Oh, ngono ae lho. Apa? Apa rasa? Ayo. Ben, dipek yo ben. Kok digandreni mbek sing ki urip. Luar biasa, ilmu kejawennya tinggi nih, guys. Bijaksana ya? Hukum karma itu tetap. Oh iya. Dia mengambil kita 10, Gusti Allah mengambil ke dia 100. Sose. Oke, thank you ya. Oke. Kebun-kebun yang terminal itu kayak misteri. Nah. Bisa Basir kayak. Misteri Gunung Merapi. Hah? Misteri ini di misteri ini? Ini misteri buangan. Karena penumpang enak yang gur beluk. Iya. Enaknya beluk. Mbak Munti. Mbak Munti. Siapa? Mbak Munti. Ngawur. Sari itu. Mbak Munti. Yes. Lolo. Kata-katanya Andri. Lolo. Apa yang tindri? Boleh. Ya, dinas, dinas. Hati-hati. Ora poso, mbok yo sing semangat to. Ora poso, ora rokokan saiki. Berhenti merokok. Oh iya. Ki ana beluk. Ya berhenti merokok. Asap. Ayo karo aku Jawa kae karo syukur. Tenan aku mantep kok. Ya emang rokokku utuh tak nehno mungkin. Tenang, rong bungkus itu 16, itu rolas tak nehno mungkin karo. Jene rokok si sandengi. Wis terakhir kali ya rokokan. Wis ora udut. Ra. Alasane opo sih? Ditelepon malaikat Jibril aja udut ngono. Ayane Eh, teneng-teneng. Oke lho, kaya slenge lho. Sikap siaga, istirahat di tempat, gerak. Ya, belajar dari hati. Hah? Belajar dari satpam. Oke, istirahat tempat, gerak selengnya. Mbak, duduk sini lho mbak. Orang kerungu. Boten mireng lah. Boten mireng. Lalo. Ya, Ratu Yandri. Ratu Yandri yang siji. Oh, wih jalur 3A pembalap wih. Si Basir urung parkir iki jek suwe, guys. Pagung nanti mau. Wis ora masalah. Dinggo parkir kono kabeh ora apa-apa. Kowe terminale nggone kono. Oh iya, iya sabar ya, Sam. Ora apa-apa. Tenang ae. No, 15 iki yo. Ki Prokerto iki, Sir. Prokerto iki. Wah, tabrak ini. Prokerto. Iya, Prokerto. Arah Prokerto ini.